Pitah punapa kemawon ingkang wonten wihara ingkang jaya niki ingkang kasat netra ingkang boten kasat netra sumangga sang mangkabudi dumateng sang pesamuan suci para arya ingkang tansah kapuja puji dening para dewa luwih manungsa. Kunjungi laksa kadanipun Gusti Kidul Sang Hyang Guru Jagatnata panutan kang murba misesa Sang Hyang Adibuddha Hyang Maha Suci sumber gesang saking Tribawana saking lumturing sih paduka mugi paling berkah padaring karahayon dumateng hamba sami dumateng guru ingsun ngayon dumateng Ika ingsun ngayon dumateng Buddha, ingsun ngayon dumateng Dharma, ingsun ngayon dumateng Sangha, ingsun ngayon dumateng pengayon Dharma. Om Lilahe Narik Namastu Momosikan, Lupuka Sare Lan Sandi, Lupuka Biraning Kawang Jagat Dewa Bato, Iwan Jagat Perang Pito Bawalan. Sang Hyang Guru Jagatnata Buah Wisisa Utama, Sang Hyang Guru Jagatnata Buah Wisisa Utama, Sang Hyang Guru Jagatnata Buah Wisisa Utama, mugi ingsun pinaringono karahayon. Lahen rubung muring sekar kencana, Sri Lulud Dharma Kadut, Sri Sedono Tumuruna, Sun Anuja Sun Anuji Munggut Saring Bumi, Sun Anuja Sun Anuji Munggut Saring Langit, Sun Anuja Sun Anuji Munggut Saring Musikaning Jagat, Jagat Dewa Bathara, mugi ingsun pinaringono kasanggihan, Jagat Dewa Bathara, Hyang Jagat Perang Pito Bawana. Om Lilahen ana puja dewi saka wetan mlebur jayaning satu ingsun mlebur supakaning bapa biyung ingsun dhewe mlebur supakaning para tuwa ingsun lan wadon mlebur supakaning sedulur ingsun tuwana mlebur supakaning awak ingsun dhewe mlebur saking lara gendha mala cidra durakaning ingsun kanthi setata asta katutamaken wonten panggon pasuryan madhep menajeng mandeng pucak-pucuking grana nutupi babahan hawa sanga ngukut panca driya nenuwun dumateng Hyang Suksma atrekaken kang sinedya. Saking wong guru Hyang Triratna Buddha Dharma Sangha saha para petari Hyang leluhur sedaya bebaya kasar halus tebih celak sirna tanpa sisa. Om Sarwa Manggalam, Om Sarwa Jagatam, Om Sarwa Sakwam Bawang Sukitatam. Mugi sedaya manggil kapujan saha karajan. Om Lilahen Sun Bumadep Ngeri Hyang Kala Cukatut Kadi Buddha Kabudika
Ingkang wonten wihara Kajaya mriki, ingkang kasanetra ingkang boten kasanetra, sumangga samsara manggih dumateng Bathara Hyang Buddha. Begawan ingkang maha suci, ingkang sampun nampi kasampunan agung, ingkang tansah kapuja-puji dening para dewa ing manungsa. Sa